Didonke. Tulungi, Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? oleh tenan kok Mas. Lho, monggo. Nek macul sirah dagelan ki hukume pirang taun ya? Hah? Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wis dibuka suasana. Nggih, kula tak omong sik, kula tak mayang sik nggih. Wis dibuka suasana ana ing limbukan. Yo. Pun mangdeleke mriki, Pak. Nah. Nggih, mengki kula wacane nggih. Iki mau maringi ayam goreng loro karo rokok apa iki? LA cilik sak slop. Yo. Iki paling sekitar 150. Ayam goreng iki nek sak dus pira to? Ya 75. Wah, isih menang Setya Tuhu. Ya. Pak Badawi katuran minggah monggo. Pak Badawi pundi? Ya, engko nyekar Setya Tuhu iki ana pamundutan. Turuk. Iki kari siji iki Mas Sigit Mutian Wirakerten Gending Sesideman. Ya. Monggo. Ya sugeng dalu Pak Badawi. Nggih, dalu. Sampeyan kok kaya gugup.
Mboten leke gugup niki seneke mboten dokumenan kabeh. Bapak-bapak penonton yen sewu senadyan sampun pun siaparken 12 jumbo kajengipun penonton sedaya ngunjuk namung dereng kumanan mila panitia nyuwun pangapunten nggih. Nggih, saestu ingkang mboten kumanan kula aturi tumbas piyambak. Dan siji kula les sedih teng riku niku nek sedaya insyaallah petak-petak kalian panjenengan sampun sami remen alhamdulillah niki komplit ya komplit Pak menika. Wah, pokokipun bintaran kula aturaken kanca komplit sinden komplit kangge nyaur dek kula ra iso suwan teng daleme nika jam. Penonton nggih sampun kuatah sangat rikala semanten namung jam 3 wonten ingkang rawuh wonten kubuh kula aduh nyun pamunten nyadong duka Mas Seno gerah iki dalang kok celelekan lara barang lho nggih ngaten niki nggih jeneng menungso ya Pak mila lajeng kula nak yenaken estu panjenenganipun gerah lajeng kita sami penonton sami donga mugi-mugi Mas Seno ndang sehat ngeten Boten kok masakan Fatihah mboten. Kowe kula niku tratapan kok masyarakat terus ndonga niku wong isih lara kok ndongake kajenge sehat. Ora ngoten. Mbok menawa pas napa gara-gara kok saged rawuh ngaten. Nggih. Yen sewu yu cangek menika wonten priyantun ingkang lesot wonten. Oh iya masih ana lali aku. Monggo jumeneng sisan Mas ana. Jumeneng nggih. Ya wah iki sedulurku lanang. Wah jane ya iki. Alhamdulillah. Nggih, monggo kok salaman kalih kula. Nggih, pangestu. Nggih. Monggo. Kajenge mendhet nganu. Sampun piyambak. Nggih, monggo Mas Yono. Endi mriki? Mriki. Sampun mriki mawon lho. Wah, wong langsung didin jenengan kok. Sampun piye wong wedange yo entek kok sampun. Lah pun mindho teng dhuwur wae jenengan ra napa-napa. Yen sewu saderengipun matur nuwun sangat Mas sinten niku ingkang 500 wae. Niki wonten Mbak Mas Bibit Utama. Mas Bibit Utama. Jan 500 niku. Nggih. Geleng-geleng niki Pak. Cobi. Niki napa lho kathah semanten niki. Kathah to. Hasil malam ini nyonyok nduk keke kasih ndak selak sinden-sinden do mlirik. Kok nek bar rembang terus mana. Nggih. Iki dalam rangka napa kok 500 Mas Yu Cangek? Niki nganu Pak. Nggih. Mergi putranipun tinampi wonten UGM Fakultas Kehutanan. Mas Jatmiko Estutomo. Mila lajeng nyuwun langgam Setya Tuhu ingkang bawa kedah Pak Badawi. Oh, bibit ingkang pundi nggih bibit? Nggih sing 500 niku kok. Oh, sing bayar 5. Gek maringi Pak Joko wau sore. Nggih Gusti Mas Tomo mugi-mugi mangke anggenipun sinau wonten Kehutanan UGM saged merantasi gawe buat niku njur gek ndang rampung sarjanane gek ndang nyambut gawe Allahumma amin. Kagem Mas Febri nyun sewu yu Cangek niki papan wiyaripun semanten menika menawi mboten wonten ingkang asesilih Adimas Bagus Febri mboten kantenan saged rata ngaten menika. Mas Febri menika putranipun Pak Joko Laksono beto setum kalian napa niku sing nyurung napa Mas? Bego. Tigang dinten tigang dalu mboten kandel. Lah niku nek direkoji kula nyun sewu. Lah gek pira Mas Joko? Wis ora usah repot-repot sing penting ming ngerokok karo padian. Mila kita aturaken dumateng Pak Joko. Mboten Pak Joko rak namung sing tuku alate kan nglakoke mboten iso. Oh, nggih pun surung mawon nggih. Bul Mas Febi ingkang merantasi gawe. Mila kita aturaken gunung panuwun. Iki jane kudune mbayar Pak Badawi. Monggo. Bul napa begonipun ning mboten sah mbayar mang tampa duwite gek mangkeke Pak Siono. Wah, sampun ngaten. Lah pun tampi dereng malah ngedeg-degi. Lah mending pun kula menika namung melu ngregengaken. Oh, ngaten. Kula mun pun deg-degan kok tanah biar semene kok ora ana le ngenyang. Tak ngono jebulane dirata. Nggih ta, Pak? Nggih. Mila nami warga Kring ngaturaken gunging panuwun dhumateng Pak Joko Laksono kaliyan Mas Febri. Nggih. Anu ngaten Febri. Febri. Nggih. Lajeng mbok bilih nyuwun napa Setya Tuhu niku ya Cangge. Setya Tuhu Pak Badawi.
Monggo Mas. Weh, panjenengan lho wong. Mboten niki mawon. Wong dongane mun panjenengan ingkang sae. Kula wakilke Mas Yono niki gandeng sing nampi bebono panjenengan. Nggih, sak yuta iki. Monggo pun laksanani. Siap. Wong panjenengan niku nggih dongane ya madras. Amin. Yes. Wah mbiyen ngetoprak. Saiki ustad nggih. Kleru sing kula nek dinekke ustad niku jane mboten. Kok mboten kleru sing do nimbali niku lho. Mboten kleru. Mboten kleru. Enenge. Oh, enenge nyogur kuwi dadi niki. Jenjen Waduh mawon. Dadawi kanca ngetoprak mbiyen. Ora apa-apa kok remuk ya ora apa-apa ngurung tak bayar kowe kok. Niki ya titik-titik ben aku iki solo. Wis elek nang ngarepmu niki ya ketok-ketok ya dialem. Diremuk ora apa-apa gitu. Ora apa-apa. Pancen ya wis lembut. Manut pokok ben niku. Wonten. Monggo pun tindingi nggih. Mangke anu pun bantu pun sampeyan. Nggih pun bantu sambatan. Nggih. Kaya ngunggahke gendeng. Ya tuhu cara lagu Roma Irama saged. Wah, capek iki. Kaya leku ngajari. Roma Irama. Seneng aku. Mriki Pak, pancen iki. Siap. Oh, kula mriki. Anjir kali nyalang siden. Pun mboten nggih kula sawang ngene. Nah, pun Pak, pun. Gek streaming kapan niku kula sing kula golek yu niki Sinten? awane nggih. Tatin. Mbak Tatin. Nggih. Awane jenengan ndek jeplok, waduh kula merinding. Awak kok jeplok iki kepiye? Bul krunguku mak pethuthuk ono bul jeplok. Saniki bul methuthuk tenan ta. Nggih, medhuduk tur nggih jeplok. Oh nggih jeplok. Monggo Kang Mas. Kang Mas Geter. Waduh tak salamane riyen iki. Walah kabeh salaman dadi ketesuk iki. Mboten siji mawon iki. Siji mawon. Terus saking apike piyayine. ora sah ngono rasah ngalem. Kabeh tak kok salaman disalami. meneh. Nggih. Wah ngriling nyek kebangetan ora kebayar lho sama. Mboten napa-napa. Kula sampun ikhlas biasane lillahi ta'ala. Biasane ming klamben rutopi kok niki rada necis. Wah nek ngonten niku biasane rada motok bayaran. Oh, lah rak ngaten sih. Mboten temon. Ditinting nganggo salaman, Mas. Dimas Tomo. Sinten uga mau Mas Tomo. Nggih. Lagi menungsane nang ora iki. Gur bapakne tok. Lah dek sinti ta ya? Ugi Dimas Febri. Diteruske. Sinten jong kula ora apa jenengan wis ngapalke jenenge barang kok. Lah ming nagih niku sak terus-terus coba. Mboten ndak mah nabrak nek Ora nek kula pengen ura-ura. sampeyan aja nganu kula napa Ora apa-apa lah kok ming cilik kok ngono wae kok remas aku guys. Terus menika sampun ora terus tak krungu swaramu sak plok ompong iki kok ora apa. Ah menika Nggih. kula pun mboten iso nyuwara. Iso. Iso. Wah niki. Kulino Inggris, Pak. Bekti amreng ibu Pertiwi mawon. Bapak ira Nano. Nano ora teko Nano. Nano ora teko. Ora teko. Ya ganti Ciki. Ciki ya ora teko, wis dihapus. Uga ibu kang ngandhut Ibu ingkang Gerbini. Nawa Candra Sadosari. Anje menika. Nawa Candra Sadosari. Seneng aku. Lemu ya saiki. Den kegulang kinudang. Alah, ompong-ompong lah Kok jenengan malah ngundang-undang ke ompong. Oh, jelas. Ket mau tak kira pepak bulane kok. Oh jenengan yo bengkang ning 8 Ning kok. tak lumayan. Iya. Bre sampurna nipun
kegundelan iman lemu kisah nambekane ngene iki cange riyen nggih malah anu napase cange meh lemu banget lho rene kok saniki kok saged seterek malih ngaten niku alhamdulillah olahragane rutin Pak oh alhamdulillah push up nggih sarta takwa tindak tanduk kang utami Mas Febi Mas Tomo mugi-mugi kenging saged kenging kangge patuladan injih mugi lah biasane pripun aduh lah niki dibiasake ngaten wong ora-ora kok diimbal nggih dadya tepa dawaken napa Pak Badawi mboten niki aku kring bitaran sing kring bitaran mawon lho nek pancen menikmati laguku mbok yo keplok iki serodane engko sik mangke baleni dadya tepa matur sembah nuwun setya tuhu nek keplok iki dawaken napa Pak yu canggih napa Pak ingkang rada gayeng napa lah derek areyok adis tusuk suara ketemu seleh mengenyak ya suara ketemu umpama hop kowe upama kuwi piye upama setia tuhu nggih piye Kang piye omong apa nggih mriko mawon gak salaman kabeh ajian iki maksud iki kok ajian manten monggo jumen ora aku seneng banget iki mangkel banget saja Ngidam Sarine nggih Pak Bibit nggih nggih mboten jenengan sing meneng bayar 500 nggih kok dibagi 250 eding nggih lah niki nyun sewu cange nggih gandeng kula wis bawa ya ora patek ala-ala banget niki ngen teruse seliramu sing 500 mau nanti lah iya engko garam aja semelang wis disai waduh jan apa alah rokok kari loro Gus iki diremet iki to abrak kok ngene wis nya Pak oh koreke jeblok mengken niku tak joli padake wong tipis wah anakku Samsung iya tak kecen aku yo gawe dosa korek tak silisak korek matur suwun Pak ning kok sudah 500 ya mboten napa-napa waton pakaian sak pengadek kula gawa mulih waduh nggih pun niki Ngidam Sari kula tak lingguh kepenak nyawak mriki mawon gak mengke-mengke kok aku ngadeg iki kajenge di nganu Pak kajenge ditembangke napa anak kula Agnes niki oh nggih Mbak Agnes nggih wah maju kono maju ya maju niki kan jenengan ngampingi Agnes ancen apa jenengan lah iya aku ku ya ngerti ayo padha wae niki sing enom oh lha ya ngerti sak plok kuru kira do gula kok ya mboten oh mboten to gendis bareng Pak Badawi karo Seono rangkulan aku wis kebayang bintang tamune Mimin Apri LGBT tenan padha-padha le kemayu aja aduh monggo semoga umpama ya ditibake kuwi Pak Bibit wis kersa wis Pak Badawi wis paring dawuh ya mangga ya nak
paling ngantuk sapa? Wah, kowe bareng entuk Agnes terus kaya sigrak banget to. Kaliman zaman nom. Weh. Kaliman jangan nom. Kelingan zaman nom. Kelingan. Cek tak ature sik. Kelingan zaman nom. Iya, betul. Karang Jogja Solo. Keliman. Wes, Jangan nom. jangan heeh. Jangan nom. Hidup-hidup nyetrumke nggih Mbah Seana. Ayo nyetrumke ya iya kok. Uripku kok kaya bahagia. Rakitan ning omah terus delok-delok. Ayo nek ning omah, nang kene ngedep akne ning omah ngedep wedhus. Nah iya. Kuwi wis dodoyak-oyak dinyang arep korban nih, Mas. Dikekke. Dikekke nek ra entuk dit. Lah ya maksude iki dikekke didol ngono ora dikekke. Nah, ra ngono lah nek kok dikekke. Ale bayar sapa? Ayo. Kula panjenengan Mbah Seana. Piye? Sik neraske niki lho. Neruske? Heeh. Apa? Nalika. Nalikani ro ing dalu hatiku lam-lemen sira wong ayu ora bakal wali Mas. Yo, oi. Ora kaya kowe. Wes, sengkles ya. Piye? Oh iki tok goyango wis ora piye-piye kuwi Nas. Enggih napa? Wong kuwi iki mung kaya tawa cat nang grenderan kae lho. Nek angine gedhe ya sok ngene. Karang jakonise wis dol. Rumah sak kok suarane teng kelothok ya. Ting lothok piye? Awake kuwi Piye kowe? Pripun, Mbah? enak ya. Penak. Heeh. Tesih saged ngrasake penak. Aja banter-banter. Dinikmati angel. Mboten kula ki ngetutke jenengan. Aja ngetutke tenan ora iso menikmati. Gentenan nggih. Bareng. Lah piye to kok bingungke iki? Bingung anjak saking penake. Kae lho, Jogetane mau. Pak Badawi nganti sedakep kae lho. Aku masem nek didongani. Nggih, mugi-mugi laris nggih, Pak nggih. Besok gek menghibur mriki mulih nggih, Pak nggih. Nggih, wis mugi-mugi kagem Kang Mas Yono. Oh, nggih, Dimas. Mugi-mugi enggal rantas untunipun. Mboten sah didongani pun protol. Lah iki rak mandi ngoten niku. Wis dongane malah werna-werna. Pokoke bengi iki kowe kebar Seana. Berkibar. Wah milih sinden 11 iki piye ayo. Wah. Nggih. Mangke nek kurang yo cangek kula tambahane. Oh, ampun. Pun tenang mawon, mungkin Nggih. jenengan tetep nambahi kula. Ora masalah tambahi sampluk. Bol kejem. Piye? Ning katuranggan ki ketok kok. Heeh. Serem. Heeh. Nek nang omah ya ndredeg. Iya bener. Lah ngopo lho pas kasem nyantane ya ngono. Lah nek ora ndredeg mau tak semingkir Agnes suruh Ndredeg niku nyong masae. Oh nggih. Jadi bisa getar sendiri lho. Oh, mboten sah dioba-oba. Ning kula tertarik lho yo cangek koyo bakul cat alah klandung-klandung. Wah, jenengan kok apa-apa tertarik kok. Kok jela ya pancen seneng kok. Iki mergane biyen kancaku ngetoprak Mas. Oh, Ning terus dapukane apa mbiyen? Eh? Dapukane apa Pak Badawi? Nggon galak-galak, macan. Pancen leres. Lo nggih ngakoni pancen-pancen lho kuwi lu saking kurunan kok kebraket uteke niku Mas. Nesu e. Ora nesu ndak suka guyu wong ngene. Gue macan
Kok anggere sing dadi macan teko. Ora iso mbedake psikologi aku guyu nesu apa ora ya wong guyu kok nesu lho. Nek biasane nek nggonku kentir. Nggih pancen. Lho, mboten kentir menika kentong titir. Mboten pancen pun kentir kula sak plawar jenengan. Wah iya, aku cah edan kok. Ya. Malah nganti tak nengke wae. Iya. Lajeng nggih. Diteruske. Nggih. Teruske nggih, Pak. Lajengaken nggih, Rama. Nggih, lang monggo. Kalian Ya. pun nunjuk. Nggih. Rak dereng sida bareng ta niku, Pak? Nggih. Rak dereng sida bareng. Dereng. Oh nggih, dibarengke mangke gek empun. Bareng ke jenengan malam lirik mawon ngoten kok. Ayo nak. Waduh nak. Sampun pun pengestoni yucange. Nggih. Kula mendak ning jauh nek niki bakal mboten bakal ambrol nek niki. Sebab niki panggungipun lemekan langsung lemah Ngisor got. Nggih. Jadi bisa Pun kula mandhap nyun sewu mangke pun lajengaken Mas Yono bilih merti dusun wonten ing Kring Bintaran wekdal menika mawi istilahipun sesanti. Lah kula pengin napa ngaturaken sesanti menika. Nggih. Ning nyun tulung mangke bar kula maca sesanti niku gamelane nek kaya bar jenengan nampani wayang nika lho, Cak. Oh, nggih, gangsaran. Iki dadak latihan iki. Ya engko nek rano kalau nek pas nampani duit wae nek. Kowe gendinge mayar nek kowe. Apa? Nun. Nggih, monggo Pak, sesantinipun menapa? Menapa Pak monggo nggih. Lho, Oh nggih, waduh gawat banget iki. Malah kaya wong disumpit. Bismillahirrahmanirrahim. Kula wasaken rampung tur pon kena kula seneng banget bar nampani wayang terus jueng ngoten niku jan. Nggih. Sesantinipun mugi-mugi mangke estu mahanani dhateng warga Kring Bintaran nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kang guyub lan mukti. Wah, opo. Dedak ngating tukange Ayo kendang. pancen radi setel ya. Oh, karang dereng ngerti anu telase ukara teng pundi. Telase ukara menapa Pak mangke? Wis ra sida. Lah kok mboten sida? Oh, sida. Kebacot kaya ngene ora sida. Sida. Ning lek semetu bareng ora nggih, kula bali nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kan guyub lan Mukti. Oh, mukder. Nggih, wah jan. Supados mukjler. Mukti jler. Mukti jler. Jler mati. Anjir jler. Sing lemu apa sing nguruse? Nggih biasanipun. Wah mboten ngoten niku. Ora ngono kuwi. Panjenengan terus pun betahaken kula nggih pun betahaken. Paidi karo kula menghibur Paidi kale ngenyek karo aku. Wah kebangetan. Kebangetan. Lah mulih ngiyo ya persis ngantos ana. Oh gitu. Oh, mau untungnya aku ora tau ngenyek nek aku. Ning lek tak omongke iki fakta untunge iki. Meneng. Iya, wah ya wis gawat banget iki. Nyawiji tumuju warga Kring Bintaran kang guyub lan mukti. Nyawiji warga Kring Bintaran tumuju apa ayo si ana baleni? Ayo mukti jler. Oh iki ora tau gatekke ngono. Masalah aku kon meneng. Aku nek kon meneng mesti turu lho. Ngerti dhewe kan mbiyen. Anggere meneng ngono terus kon meneng wae ngerti-ngerti turu. Kae kudune iki mau ngendikane Pak Badoy iki tok gatekke ora. Lah wong digetak-getak kok. Le mlebu piye? Ya guyub. Berarti nek digetakke ora iso mlebu. Ora iso.
Wong sae sikile dipithir, Mas. Ae lho walang ae lho. Hei, ora lunga sikile diputer. Iya. Iki pamundutan caping gunung ana 3 piyayi. Iya. Saking anu sapa jenenge Pak Sidik, iya. Pak Yesdi karo Pak Karjilan. Karjilan nggih matur suwun. Pak Karjilan ki metune nek pas poso. Poso nggih. Takjilan. Nggih, surup. Ayo Anting. Ting ayo. Ayo, tak aturke anu caping gunung model Madura ya, Nok. Iya. Nanti bawani Mbak Anting Lambangse. Iya. Jelek. Halo? Ngapa raimu prengas-prengas? Ayo. Apa sing cetha? Raimu lo prengas-prengas nyapu. Kowe aja lara ati lho iki Piyayi Banyuwangi dadi omongane kasar. Wong ki rasah lara ati. Heeh. Wong nggon kesenian ku aja lara ati ora ana wong undang. Ya ora mit. Kok mit iki sapa? Demit. Lah kuwi jenenge kowe lara ati. Ora lara ati. Aduh nek kirai kok njur ngundang mit ngono. Iki ra gentenan, coba lara ati ora ta? Ora. Ora. Komeng tak santet. Tak Lah santet kowe kena tumor gadul. Lah wong kene iki tukang santet tak balekke dadi tumor cureg. Aduh. Anting iki jan. Iya. Kowe kok cincang-cincing. Wong ora ning banyu kok. Ora apa-apa ya. Sing rapet. Lah. Untungmu kok entek to, Pak? Orang kalau masih bayi itu nggak punya gigi. Nah, besok walah apa ya? Lah kowe brengosen iki lho. Masa bayi brengosen ya wedi mboke. Iku kowe urung ngerti jenggote. Agek brengos. Jenggot sing endi? Ampuh kok. Wah, bocah cilik iki mah lugu. Piye? Kowe malah bingung to ngatasi? Ling ati-ati kuwi lho. Heeh. Ora. Sabar, Mbak, sabar. Iki melu do stres ki kok, sabar. Piye to? Aku muni jenggot sik endi kene ya terus mbayangke kabeh. Lah piye to? Sabar, sabar. Dijelaske. Nek jenenge bocah takon. Aku kudu dijelaske. Lah ya coba. Ting-anting. Dalem. Kowe ora urung kenalan karo ku sapa asmane? Siono. Siono. Pak De Siono. Ayo piye kabare? Ya kudu sabar. Sabar. Ngomong aku ngejak bocah iki pisanan iki jane ya kersok emosine tak sabar. Mergo bocah iki potensi. Nek awak dhewe ora sabar sebagai wong tuwa kok ndak bocah iki. Biyen Elisa iki kepiye? Oh iya. Ngono? Saiki tetep atos. Ya. Ayo Ting ditembangke. Tembangke. Ora usah ubah wae. Soke si HP kok. Sok apa to? Sok beker. Iki ben nembang cangkemmu menengo sik. Cangkemmu menengok kono. Cangkem kok kene. Aku ora Edan ki. Wah, musuh cah cilik-cilik ki edan. Manye melangi. Ngadirono. ora ngerti. Yo. Tenanan nih. Apa to? Ora apa-apa nak. Lara apa? Penak. Penak piye? Ge nembang. Dek nembang.
saya mah. Sesuk mikir diganti rada gede ya. Kecelikan arek kekemplok totalitas ya Pak Dil iki ya. Totalitas. Aja tok pedhot nek pas nyuwara. Kene Mas nyuwara iki menghendingkan ciptaan. Oh iya. Berdoa mulai. Tak jahit. Mon memajeng kon kerojenor kuning Raden. Apa? Raden sayang. Untung muntek budek barangnya loh. Sabar. Kiseno sesuk golek oleh luwih cilik gek ngeplak sirahku. Ora apa-apa. Ayo kono ki cangkem nek bae wae kan ora pasan nek. Iya, soalé carane dhewe-dhewe. Awak dhewe kudu iso. Yo. Kembang bayi madari suarane pancen tojo. Lho tenan. Kaya patung kur meneng wae metu suara. Lha sampean lo tuwek obah wae. Mbok antengi nyapa ngrungokne aku nyanyi. Anteng nyapa? Aku kudune ngerti wong antengi ya tok obahke no. Iya to aku. Kene obah wis angel cukup mah. Aja tok ajari to iki radong bocah iki. Ora dong. Ora ngerti. Ya aku mah tak meneng wae malah iso etuk kabejan. Pasirana berengsek suarane dia bisa menghipnotis kiai semene kabeh meneng. Iso meneng. Ha iya. Mengko do gondelan ndak keserot. Apa? Ya ora ono. Wong bocah semene kok nyerot penonton semono. Kowe ora ngerti saka ngarep kok. Apa ya? Mereto. Dene Pak De ngalah karo wong tuwek. Ha iya. Aku yo ngalah karo cah cilik kok. Iya. Ya terus kene. Panas ujan lengaling sayang. Kowe kok Ngapa guyu-guyu? apa yang seneng bahagia kok. Kanca-kanca pengrawit yuk. Yuk. Misowa capek gunung saya
Seprene kaya tetep ora wangun lho. Iya lho. Wiyaga kok muni sayang. Rawangun ya. Biasane ming mbokmu. Tangi mbokmu. Ya. Make bineka laben Ora. Makek binek lakek. Inumane oyok. oyok kemeruh lele. Kemeruh ya apa? Kemeruh. Sok tahu. Oh, kemeruh. Aja sok meruk lho. Kemeruh. Lah iya. Walah lek budek e kumat. Nek budek ki ya budek terus, budek kok kumat. Lucu iki. Ayo to? Iya. Wong budek kok kumat ya, budeke ra krungu kok nganggo kumat. Lah kowe penyakit bau apa? Ah bau apa? Ora lali aku Penyakit apa? Ya nek lali kok. Bawaan. Apa Pak? Kok mak sampean apa Pak? Ya wis kaya kowe dan taun ngono kae lho. Yo inumane apa-apa. Yo. Iluminasun Ya, awas. Caping gunung made in Madura. Madura. Yo, monggo. Yuk. Yo. Ki jaman Pakde ramuni iki. Sapa? Ki. Piye? Si ramuni sapa? Iki lho ramuni jurong. Wong meneng wae joget mengenang ini tok. Tak kandhani to. Nek wong wis wong tuwa ki meneng wae ndak do krungu. Piye to mah prengas-prengas. Ambang kowe jedar-jedir. Ngerti sajake guyu. Ya. Ya. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja pilih mana janji mun sarempo Mas. Di zaman berjuang
Piye to mah bengok-bengok? Ah iya apa kon meneng-meneng. Bengok-bengok njak konangan mbokne kok. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja Ilen pun ajanji Pun salingku dadi logo Anggere rampung suwuk kok mau ditekan kene rumet tenteng karo mripate iki. Plerak. Ayo isih bocah kudu sabar. Ayo. Bintang tamu iki do gila mergo sinden-sinden iki. Ayo nek ora siap mentale. Ora siap. Ha iya. Dikrubut 11 to. Kira-kira piye nek kerubut 11 kene? Biasa wae. Oh. Jadi menghadapi apa-apa itu harus tenang. Heeh. Tenang. Anu dasare ming tenang ya. Tenang terus turu. Lah yo 11 iki kon ngopo? Ben sak karepe aku nek ra krungu. Oh iki ming paitane ngawur nek ngono. Wis anggere ngawur ngono ku wis apik. Iya. Ayo Mbak Elisa gentenan ayo. Ben saya mumet se ana kok. Ora Mas. Ketoke sampuh dhewe ya ora aku to. Nang ndi do gila. Aku ya cuek aja. Apa gila? Kamu gila? Enggak. Apa? Cuma ketakutan. Oh, ketakutan kenapa? Sama orang cantik gini ketakutan? Ketakutan sama istri. Oh, sama istrinya. Ketemu sama sinden ayu-ayu selewasi gini. Kan istriku itu streaming. Oh, nonton. Halo Ma. Halo mamanya Mbah Sihana. Aku nggak galak. Ini tak pinjam sebentar ya. Ini ki ya kok gak nggo contoh ya. Contoh kenapa nih? Seperti anak muda. Oh, seperti anak muda. Aku kan masih muda. Muda ada kumisnya, ono rambutnya putih kabeh. Botak. Petak. Rambutnya petak. Rambutnya dipetak kaya sawah dipetak. Petak putih. Petak karepe iki petak. Oh, aku nek kon ngledrak. Digeletak makan itu emang kamu punya gigi poga. Ya, cuma untuk apuk-apuk aja. Ini kamu kalau minum sedotannya itu kamu tinggal gini aja masukin gitu aja udah masuk. Iya, itu gelasnya masuk. Ada taunya. Seneng aku. Seneng kok karo arep Brebes Mili. Orang Brebes Mili, Mas. Nek ngene iki aku kok yo ndang tuwa ngono lho. Monggo Elisa iki jomblo ayo. Aku jomblo loh. Belum ada suami. Oh, belum ada. Belum. Kamu ya pasti punya lah. Di rumah. Kalau di rumah. sini belum. Tapi aku gak mau sama kamu. Aku juga udah jelek, ompong, tua. Hehehe. Matanya belum loh. Matane. Udah bangane kurang. Angel lo. Liane do wedi. Geng, ngaturaken jarak mangayu bagyo. Ngaturaken jarak mangayu bagyo. Isih ana bagyo ning kono. Bagyo ning endi? Sana. Di sana. Iya. Yang gak ikut bagyo. Gak ikut. Maksudnya ikut merayakan ini derek mangayu bagyo. Bagyo juga ikut. Iki dong ora to simbahe iki. Suwe-suwe sing mumet Elisa iki. Aku wis tak Aku di bener sini. ke. Saya mumet. Maksudnya Mas Seyono, nderek Mangayu Bagyo iki tatapan mukamu ke penonton. Ke penonton. Kepenonton. Kalau di sini derek Mangayu Sehono. Oh, Ya iya kan? ya. Iya. Derek
Mangayu Sihono. Sehono itu sini. Sana Bagio. Oh, sana Bagio. Itu Prapto. Itu Seno, bukan Prapto. Oh, itu Pak Seno. Pak Seno Nugroho, kalau sini Sehono Nugroho. Oh, Sehono sama Seno. Kono Ki Dalang, Kamu? Kiamat. Amat Sayuti. Nggih. Iya. Ngaturaken napa-napa wonten pamundhutan Oke, no, oke. Milih sing 500 po 100 po 50. Lali janjine ono. Sampun. Oke, lali Sambel janji. kemangi ono. Kemangi. Podang kuning ki tulisane khusus Mbak Tatin mengko. Oke. Nek podang kudu Mbak Tatin. Iki kediliken nek podang. Kenapa nek cilik? Wis ki emprit. Apa emprit? Aku menungso duduk emprit. Mereka? Menungso. Oh, manungsa. Duduk emprit. Oh, dudu emprit. Yo. Ya maaf. Apa? Manungsa to. Kowe dhek dong kok tunekke emprit ki dong. Dong juga. Awis suwe nang kene kok ya prit. Mah lali. Elisa pada ke emprit. Iya. Awong kene ki ciblek ya to. Kamu ciblek tau duduk sehono. Ciblek. Aku deruk. Oh, ciblek apa derok sing bener sing endi? Kok jeruk kok. Kok jeruk Kuwi kok? putere ngono. Oh, seneng kowe. Apa milih apa sa? Napa? Lali janji Oh nih. iya. Lali janjine. Bawa lali janji nih. Napa pangkur Pak? Manut kowe terserah. Wis manut kabeh tok pilih Mas Rasido apa. Dina Minggu. Ayo Mas, neng piro lho? Loko. Dodo beda meneh. Munyuke ana. Sehono ana. Ana. Monyok ana. Oh, Anuman. Kayaknya Pak. Dina Minggu. Ikut ayah ke kota. Kang Tanti. Aku lagu beda neh. Kamu pencipta lagu Naik Delman. Iya. Naik Delman Mengendari istimewa. istimewa di belakang. Kamu kita. yang jadi jarane toh. Hah? Dina mene ngaya warang jebul mung lali janjine anane pijer semaya Doyak bang plecit kuwi mesti. Ngopo mergane? Enenge kur pijer semaya pokoke. kayak pang plecit Heeh. pinter golek alasan ngandar-andar angan dukor aku wis ora hatiku sujana lemah karo wanita liya
padha putu. Wah. Ayo wis kowe iki pantes diundang Mbah kok ora gelem celuk Mbah. Ya wong agek ndek putu loro kok aku. Ndek putu loro iki ya sembah. Ha iya to. Kok ndek putu loro agek ndek putu loro kok ora gelem celuk Mbah ora. Edan kok ya. Ayo kowe kuwi kok. Ha iya. Jan piye Elisa iki jos ta? Heeh. Ya Suwe-suwe menyatu heeh. dalam hidupku. Maksude Ya wis menyatu urip dhewe-dhewe kuwi hidupe kok. oh kok muni menyatu dalam hidup wong bojomu streaming kok nek tekan omah. Maaf ya, Mah. Mah, ngati Mah. Tak kira nek Mama bol jenenge bojomu ngati Mas. Ngati Mah. Oh. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Bisa iki Mon. Iki mau Mbak Elisa. Ya, iki saiki pamundutan saka warga Pampang. Oh iya, Palian Gunung Kidul. Oh iya, wis kok paliyane medun rene iki. Medun, Pak. Nek munggah mesti merono. Nek macul sirah dagelan iki hukume pirang taun ya? Hah? Ora dukum, Pak, wong kur macul sirah kok. Wong kene iki omong tenanan kok munggah rono ora. Ayo Tin. Ya, gak salah anu ki dalang nesu. Ini Tin. Aku ora tau nesu kok. Padha, Mas. Ha iki entuk vitamin tenan kowe iki. Wah, musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke. Tulungi, Pak. Gendong. Gendong. Titip keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki Ngarep. Piye wani ora? oleh tenan kok, Mas. Lho, monggo. Oh, ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye, Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho, Mas iki. Bu patenono sik to, Bu. Apane? Ayo dadak kon mateni ngopo? Aku nek bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Delo. Kuat gendong aku ora. Biasa. Yo, Aku mbiyek iki to. Cirolu. Sorry ya. Adepe rene. Oh, yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip ngopo? Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngopo to? Selak ngelak kok. Terus piye? Selak ngerak terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Heeh. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho? Piye? Nyeleh gelasnya, Mas. Kesuwen aku medun wae. Alon. Waduh, lho ya semono bobote tangan roke majelek. Lah piye iki lagi tangan ya? Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu juga sehat. Nah. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apane? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus? Ayo wis. Ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Wah. Patenono sik ya, Bu. Lah sapa Iki to? kagak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Aja entuk streaming. Lah tak delekke digadekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Ah kok Mah? Sing lanange jenenge Ceono kok wedok jenenge Selin. Ora ngerti to. Sehono nek ning luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehanuk. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Ning kene Sehono. Ya ta? Selik. Selin. Selin. Wis kok Cina, Mbak? Selin apa silet? Ayo. Engko to ene arep ganti to. Ayo ra.
Diseneni ayo. Selin piye Selin? Bu, Selin kon bubuk sik, Bu. Terus areng apa? Iya arti gandrung kok iki. Oh. Aku pinter gandrung Ya, aku mbok digandrong ya. Malu aku malu. Ayo biar mantan penyanyi. Pada semut merah. Nek untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, beda. Terus piye? Yang merayap di dinding berbaris. Kok merayap? Berbaris kok berbaris tiba. Oh, Cecak baris ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang berbaris di dinding menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo. Kene lho. Anu kulinane. Malu Prengus aku sama. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye teh? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Isa ta kowe kudune iso. Coba dirayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin yo iso. Oh iso nek. Iso tau Sing penyanyi. endi? Pak Guru Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh no. Yo. Piye? Pak. Urung-urung kok Pak Pak. Lah piye ta? Piano, oh mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Deng dong dong deng dong dong deng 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 dong deng dong deng dong deng dong deng dong deng dong deng. Hei, terus ke cangkeme barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iso. Siap kok. Nah, aku mesti nek nganu adu domba menyadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba. Stop. Wis stop percaya. Langsung nyaut. Kene jebulane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi Dilarang, Mas. rapal berarti rapal. Judi Heeh. menjanjikan kemenangan. Judi. Wes. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho ana senggane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng tang tang tang. Sungguh aku tahu. Ku cinta padamu. Ani. Kok lemas? Ases lemes Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye Mim? ana mat kamit. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur.
Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit. Ora. Ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana demit kok ngene iki piye? Aku dadi gendruwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan cak anslupi ngono lho. Coba slupono. Kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemmu. Kok karepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Tak obahne. Ya kudu obah ngono lho. Nah. Kedah-kedah golek duit walah no. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane ngono. Iya, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Iya. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Luwung nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kan madhep Kok rono? katon madhep iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau lihat. Rumah sakit daging. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing Tuh ndi. dituwak. Ayo, modal. Ayo, tuwak sing ndi daginge? Kok dadak nikong-nikonge? Nok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye ra wani dumuk? Ora wani. Ini iki lho, iki daging. Mau wes ya. Sapa? Anteng. Madura. Si Anteng. Anteng. Aku urung iki. Anteng, Bang Cempoko. Aduh. Nek kan Bang Bangah nek kan. Ayo, podang kuning, Din. Podang kuning ki. Apik iki? Nggih, ra mesti. Mas, podang Mas ki. Nggih, bawa, Pak. Sik gedange tak undurne ndak kelingguhan. Aku sing diundurke meng gedang ki ngapa? Bahaya. Oh. Jemek manek kelingguhan. Piye ta? Kematengen. Aku seneng gedang lho. Waduh, jang itu bagi ya cah cilik meneh. Lah piye? Wes aku ora arep omong kowe apa-apa tak jurus kae wes. Piye ta? Jare gedang lah ya, aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian sih mah kowe iki. Jurus. Aku neng mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digip. Ora ono gedang kok digip iso. Ha iki dialog lurus e. Buat di platina. Tenang. Melenyok. Kene jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip ngono. Ora. Berarti wis lurus. Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari tadi. Aku kan gitu tadi. Saya itu jadi pusing gitu loh. Sama anak-anak muda sekarang itu jangan tobat. Kok? Ayo sing nakoni ya tobat to. Kalau ya tobat. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Najan wujude mung manuk. Agawe talining. Manuk. Hah? Piye to? Aku rung rampung aja di. Ya dirampungke. Lah ya nek aku wis rampung lagi omong. Aku ora omong iki mau aku kesel lah. Agawe talining. Aku iki rasa ngematke seono. Iya, sih. Dalem, Pak. Raimu tutup ana tas kresek. Hah? Nyilih jarike. Tanggo kudungan. Anjur kene nganggo apa? Oh iya ya. Tak siliket. Ya nek ukurane padha. Jeneng sing kono wae sing kono.
Ukurane ketrapodo. Mangklik. Udah diam di situ ya. Oke. Rasa sing shot. Ana. Alus manis termera ati. Neno. Oh, Neno apa? Neno Warisman. Wis tak bedhek sakne. Goleki nek kowe ngadep si ana kuwi goleki si blekok pincang. Goleki manuk brodol. Manuk apa? Manuk sing ra gacor kae mesti brodol. Manuk brodol. Alah mbuh teruske kono. Aku senengane ya mancing kok ya. Lah kepiye njakisane ya kur mancing kok. Anjak cedak kali, Mas. Golek isi podang ku Mah adepe nene wae to. Wes tatine cetok kena peletmu. Lah aku nek delok mburi iki Tua-tua isih. Yes. Ayo nyatane njaluk didep ngono kok piye? Mau mungkur-mungkur. Mau mungkur-mungkur saiki. Golek isi podang kuning. Adep rene. Karang wong ki sok-sok wong wedok ki ora butuh bagus. Ora butuh pinter. Ning anggere ana wong lanang sing humor, marai guyu terus. Wong wedok iso sayang, iso tresno. Aku cinta kamu karena kamu itu orangnya humoris ya, Mas. Bikin aku ketawa terus. Wah, sawat cempol. Guyu wae sithik wae. Aduh nek guyu malah duwite karo aku, aja ngematke liyane. Oh, cemburu to bisa. Jangan cemburu. Jangan cemburu kita. Jangan cemburu. Ya. Ngata? Ra eneng lagu kok. Ngata diajeng. Waduh, kayane kok njur diajeng. Mbok diwingking. Mane diajeng kok diwingking. Ayo Yang putri. Bayang. Ayo. Iba bunga ingatiku. Ngapa iki ya pencet? Hei, kae bojomu katut. Mbah, wis aku repot ning kene. Besok dadak golek gawe aneh iki aku. Halo sayang. Aku jek kurang ayu apa piye? Cantik. Kene kok isih ngematke kono matane. Loh. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahkan. Hidung belang juga enggak bisa. Nang. Wes, Aku iso nambani lho. Nek nganggo tangan loro. kuwi nek bahasa Indonesiane Piye tak tambani nganggo tanganku loro iki? geli Tak sogokke engko. kaya wong daden iki sogok. Jaman biyen nganggo kayu ya nek masak sogokke. Anggere mati teko mutuk. Si podang kuning yo.
Nyanding bisa polahmu lho. Temandang ra oleh meneng disengeni. Ya aja langsung begagah ngono. Pancen cah bagus ki repot yo. Repot. Kowe iki nek disawang bagus tenan kok. Ale ndelok saka pathuk. Apa le ndelok ro turu ta? Ayo nduk kene. Oh. Lamur dadi tombo bener wis. Oh saiki wayahe obah. Iya, oke. Tak delok tandangi wong tua iki kaya ngopo? Pengalaman. Sing penting gerak iki ora saengeng. Klasik tapi pasti. Pasti piye? Pasti. Maju-maju, mundur-mundur. Pasti iki pagoda pasti les. Darani pasar mano. Alah kok mengarek tundangane nangan kono kuwi aku ngerti. Aku ya ngerti. Nek permen ki diapakne? Permen? Nek nggonku. Gandeng randung tuh tak jemlungke wedang tak udak. Ah gombong. Kok jenengan ya pinter banget lho. Pinter aku nek disleweng-sleweng kek. Sini lho gak kuat nih. Apanya? Nek gak kuat itu harusnya di sini, bukan di sini. Oh, jadi di sini, bukan di sini. Iku suwe-suwe ngono. Piye? Hebat. Lah ngopo? Di mana tadi? Di sini. Sini mana? Terus? Di sini. Bukan di sini. Iya. Tapi di sini. Di mana? Di sini di mana? Ya di sini. Iya. Kok ngene ngapa? Di mana? Di sini di mana? Saya kan belum tahu letaknya di mana, di sini atau di mana? Di mana? Di mana? Di sini lah, di sini. Bukan di sini. Iya. Di mana? Kalau saya di sini, Mas. Oh, sama. Saya juga di sini di situ. Apa? Di sini, di situ. Di sini. Ayo apa? Orang di sini kan. Kayak mau lagu sing song. Ayo nyanyi. Ya. Ora blerak-blerok to. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran angkule isih tak sayang. Mitar angan kekeleki. Ora kerasa esuk awan nganti bengi.
wis iso. Kula tak munggah nggih. Ya, aku tak medun. Medun piye urung rampung kok medun ora. Tegese ngedunke napas, Mas. Kesel. Iya. Ning tetep Iya genti Mbak Ayu. Iya. Aduh, ayu genti. Di singkat-singkat iki eneng sing nyuwun sambel kemangi diaturake. Iya. Ayo Mbak Ayu. Kowe madhep rono kowe. Nah. Sapa? Bojone, Sapa? bojone wong duwe. Ayo ora apa-apa, santai wae. Kanca ya, Mas. Seduluran. Lah iya, wong sing lanang budhek kok kowe. Ning nek dum-dum cepet. Nek tutut. Ana dum-dum. Lho. Ngangsek. Pripun Pak D? Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kowe sehat toh, Nduk? Mboten. Oh, ya sik dipresake ya. Hah? Ora sehat. Apa? Ah iya nek ora sehat. Presake Nggih. puskesmas. Pun puskesmas. Heeh. Apa nang toko besi? Lho, lah kok ning toko Besake besi? ning toko bosi ora. Tak golekke besi cor. Ben rusa. Oh. Ngono lho. Heeh. Nggih, napa Pak? Ah sambel kemangi. Sambal Nggih. kemangi. Ya. Iso nyambel to? Saged no. Ayo kudu. Jangan kula sambel napa? Rasa. Ngur kari layah tok kok. Muntune nek ndi? Muntune. Akeh diisile wong. Dinggo anu kacang. Oh, iya. Ben lembut ning nek saiki blender wis kepenak. Heeh. Iya. Blender. Kuwi blender. Kae herder. Oh ya iya bener aku jale ya ora kenal. Oh trembelane iki. Terus anggepmu aku kenal herder no piye? Mboten kula mboten ngarani. Wah, ya wae kok. Kur pengakuan. Trembel. Nggih, bawani mboten Pak? Ya, dibawani men kepenak. Ya, wektune ora. Wis santai wae. Santai pokoke. Tenang, ya. Kale aku ya kuwi ngemban dawuh. Sapa? Ki Sapa? Ki Suwondo. Ning kok nyelot suwe arep aku arep medun kok sesuk lara pilek to kowe. Sabar tenang wae aku ora ngopo-ngopo. Heeh. Kanca dhewe. Ya. Bawane napa Pak? Ayo nganu gelang alit apa liyane gelang alit apa? Apa anu? Sinom grandel nggih. Nggih, ginom gandel apa? Wis sinom gandel. Grandel lho Pak. Grandel. Apa sih sinom apa? Grandel. Ngau cetha sinom grandel. Ampun kleru. Ora, kleru sing endi no? Nggih. Nah, kok jenenge mancing ku ya anak ya. Loh, tegese engko nek kleru sandrale Nah, wong jenenge niku grandel. Nek ratu Lek mancing kono ya. Awake dhewe ora tau mancing kok ning tetep gondel kok to. Ora. Iya. Manismu angu jiwat Karonsih. Hah? Karonse kok kaya cantrik. Lho, kok cantrik ra etuk karonsih. Ya ya entuk nek karonse iki paling ora sing lanang bagus. Biasane to? Ah iya. Iki sing elek-elek wae no. Agawe ruciting gale Nek seana ya iso tenan wong biyen kuwi lulusan jurusan tari kok. Karonsih iso Mas mbiyen. Oh iya. Gambyong. Gambyong iso? Lah biyen wedok bang kok nari malah nari wedok tenan. Oh. Mau jare agak panjoget doyak mbokku jarike jaluk ya. Tobat aku. Kok Mas. Ayo mbokmu sing Pas kebang tenan. pitulasan Mas. Lagi pentas kok jarike dijaluk. Coba agak agus.
Pak Joko jarine tak unjukan nang panggung. Nek kelingan ki mesakake terus. Ah terus mbok mulai mlayu nang panggung, nganggo apa-apa? Yo nganggo Mas. Nganggo ngepit. Ayo, Nduk. Sing kono ya ngejak karom sero aku. Mengku. Natya. Neno. Umpama munduta. Turu Pak De? Turu. Ora. Kok meneng wae? Ngrasake. Oh, jare nek meneng wae turu. Ora penak nek ira ngangler. Ah. Romane jaran. Rokmi ana kodoke. Ara ajar beker apa? Ana kodoke jare. Mengko bincile nang kene. Wis. Wis. Tar tamtu tak ibarat wong numpak prau Pak Prau lumampah tanpa ing madyaning jala nidi tamah kunjing anggen jong ning paku Ya mangga sambal kemangi saking Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Ya monggo.
Matur suwun Mbak Ayu. Monggo Pak De. Oh nggih. Masih ana? Dalem nggih. Ya, matur sembah nuwun nggih. Oh nggih. Wis mek jam 1 kurang seprapat mengko ndak lakone ora tekan kene. Ya. Tak neruske lakon, nek wonten lepate nyuwun pangapunten kula wakilipun anak-anak kula sinden nek wonten kurang ngajari nyuwun pangapura. Nggih, sami-sami kangge caos panglipun mboten napa-napa iki. Yes, lahir batin lho niki. Lahir batin Mas, pokoke ampun kapok. Lek ngonek-onekke kula. Ora bakal kapok. Nggih. Lipur masyarakat Nggih, dhewe nggih, kudu nggih. dadi korban ora masalah. Nggih, semanten ugi kula nyuwun pangapunten Kiseno, Mbak Limbuk, Mbak Nyange, terutama jangan lupa PWKS dimanapun Anda berada. Siap? Oke. Tak kira arep omong apa Bulmeng siap. Ayo ben siap neruske lakon. Iya, ayo Ndir. Iya, Pak.